Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suarane ki mbok sakmono kuwi. Kok sak idik men nggih? Apa mripatku ki kliru? Mbok sak mene kae urip kok jawab salam kok mbok sakmono. Ayo dijawab salami ben ngetokne semeken semene kae urip ana nyawane nggih. Monggo dijawab. Iki sing bagian salawate aja lali yo kok di diringi. Ngene gak mbok iringi bayarmu tak kon ngelongi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngantane gak jawab nggih. Innallaha yuhibbul witra. Sak temene Gusti Allah niku remen kalih perkawis ingkang ganjil. Ngantane gung jawab tak balani maneh. Jawab nggih. Aja bosen. Nek mas-mas gak ngarah bosen, sing ngaji bocahe ayu, prawan pisan. Monggo nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'alan nikahi sababan linailis sa'adah. Wabihi tunalul mawaddatu warahmah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdillah. قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعاشرهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. Sadaqallahul adzim amma ba'du. Hadratal muhtaramin wa julasal innal abatin, para alim, para kiai, sesepuh pinisepuh ingkang lebeng kawruh, sedaya ingkang sami lenggah rawuh. Dumateng panjenenganipun Bapak Yai Jan Sagotra ingkang amiwaha Yogi nggih, Mbak Putri nggih. Yoganipun nggih menika Mbak Deni. Engkang kalaupun dikala hormati, engkang dimulyakake dening Allah. Boten kesupen dumateng sedaya para tamu pangombyong. Engkang kala hormati jamaah napa namine? Napa? Ainun. Ainun napa, Pak? Saman ki guyu wong ngendari kok ya Ainun apa mau? MC gak ngerti iki piye. Sorry Pak guyon. Jamaah salawat ingkang kula banggaake. Pokok aku nang kene iki ya dieloki apa lagune nek ora iso titeni ya. Boten kesupen sedaya tangki teparo ingkang dari ambianto bondo priyo tenaga. Boten kesupen terutama dumateng para ibu-ibu tukang adang. Tiang samenekake urip ora ana tukang adang soro mangan apa. Tukang adang niku nggih sawangane penggaweane rapat ketok. Tapi kuwi sing dibuto nomor siji nek wong duwe gawe niku tukang adang. Mula benceng ibu-ibuke nek ana tanggane gadah damel jenengan dadi tukang adang wae. Manfaatnya akeh. Timbangane sing nguncelak, nguncul ngono kuwi. Kadang gawa anak wis gak mek apa-apa, nek tukang adang wis mesti menehi wong akeh sakmene akeh entuk manfaate tukang adang entuk barokai. Amin Allahumma. Amin. Hadirin para rawuh sepindah, moga kita sedaya tansah mensyukuri nikmate Gusti. Alhamdulillah wa syukurillah ala ni'amillah kanti maunah taufik hidayah inayah kita sedaya tasih pinaringan sehat wal afiyah. Alhamdulillah sehingga kita sedaya tasih saged bermuajahah kanti
suasana siang menika ingkang bergairah, alhamdulillah ora Jawa. Jawa sejane wah. Mugo-mugo sedaya iki tansah seneng bergairah, seneng ing wedal siang punika apa maneh nyamikane kathah. Alhamdulillah, lambene obah-obah. Kon jawab salam ora ana sing jawab, mangane jajan. Moro entek. Mungkin diisi malih seakeh nengguri. Niki kaping kalihipun selawat salam mugi tetep kunjuk dateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, panutan umat mustikaning jagat, mugi kita sedaya tansah pikantuk syafaat pitulunganipun benjang ing yaumil qiyamah. Amin Allahumma amin. Bu, janjane nek ana wong iku ngisi mau ido ngisi ular-ular manten, itu yang diharapkan, sing diharap-harap wi rasah suwe-suwe, rasah dawa-dawa, dang tas tres dang bar dang wis, ngene mboten? Nggih, afdalul kalam maqal wa dalla. Apa maneh mantene wis kipas-kipas. Harapan temanten berdua. Acara ing wedal siang punika dang bar dang wis, para tamu undangan segera pul. Agar temanten berdua bisa saling berkasih sayang, tangan saling memegang, mata saling memandang, temanten berdua memadu kasih sayang. Tiba-tiba hasrat naik ke atas ranjang, terjadilah perang, ranjang pun bergoyang goyang. Joko lo cetopo, aku dilok balik, awakmu ya perawan cetopo lo aja sembarang. Kadang tiang niku ningali kula, oh jek cilik diwau sing tukang rias piye bu, tak terang bu, sama ngarani aku jek cilik, iya cilik wonge ning tuwe umure. Iki mbak yo, sek cilik yo, cilik piye? Kulo niku nek tak hitung-hitung nggih. Kulo sekolah pun medal. Kuliah S1 pun bakdo. Kuliah malih karek pirang wulan. Nek diganti yo wis tuwek, Bu. Cuma yo mbah jodone orang teko. Kulo jane ngoten niku yo suwedeh kok. Sik. Nek ana manten ngene iki, kapan wong wadon kuwi nuruti kekarepane wong lanang iso dadi wong wadon sing salihah kuwi mulya banget. Ganjarane wi padha karo ibadah. Gorengno mangan ibadah. Iya, gawekno maem ibadah, gorengno lawuh ibadah, ngucek lambi ibadah. Wi ibadah tok. Kula kadang ngono ya rada meri kok. Penake wong wadone wis duwe bojo ibadah. Saking ibu-ibuke kadang ora rumangsa, ora cetha nek kuwi kabeh diganjar ibadah. Salate wong nek wis dadi manten, kuwi beda karo salate wong sing bujang. Salate wong bujang kuwi rong rokak. Salate wong dadi manten kuwi rong rakaat. Kuwi padha karo wong bujang salat 70 rakaat. Lho, iya to. Pengin to gak ngene jajake? Pengin to gak, Bro? Pengin. Terus aku mbok jak rabi ngono. Makane wonten dawuhe Kanjeng Nabi, ya ma'syar sabab, man istata'a minkumul ba'ah falyatazawwaj, fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farji. Fa illam yastati fa alaihi bisawm fa innahu lahu wija'un. Hei wong-wong enam kabeh, nek awakmu kabeh kuwi wis mampu ing ngatasé nikah, nikah ana sira kabeh. Sak temene nikah kuwi iso ngrekso peningal, jaga kemaluan. Nek ora mampu nikah, durung mampu nikah, awakmu poso. Sing jenenge poso iku iso ngendalikno hawa nafsu. Ngoten. Makane nganten siang ki senenge ta. Seto. Saya mantan aku ki nyawang ki. Ya Allah, senenge. Jarene ngene, yo pengin. Piye ra pengin? Aku wedok ya. Masamu wandu to piye? Sungguh senang pengantin baru. Kak
penak ya Mbak ya suaraku. Isin aku karo Mbak Us. Malam pertama, oh malu malu. Sek, iki suluk sek iki. Malam, malam-malam kedua, padamkan lampu. Gak sah, soyak, soyak. Meneng, rungo'o. Malam ketiga, tak boleh tahu. Musik sungguh senang. Kok swimen ya Allah Gusti. Larang grunuk-grunuk munggah drame. Astagfirullah. Ayo. Aku wis rugi wis meneh musik ora ndang. Sik, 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 urung musik. Sik, mau dikon musik ora ndang musik saiki. Go musik teruntung-tungtung. Ayo. Sungguh senang pengantin ayo. Bareng maksudnya Mbak Yu. Piye ngene iki jak-jake? Ya gak apa-apa. Ngene iki encana lagi petuk iki ya sing ngene iki. Sesuk nek pindho gak apa-apa. Yo, yo. Siji, loro, telu. Sungguh senang pengantin baru malam pertama. Oh malu malu. Sungguh senang pengantin baru malam pertama. Oh malu. Padamkan lampu malam ketiga tak boleh tahu. Mempelai pri. Oh coba resek Mbak, meneh ya. Satu, dua, tiga. Mempelai pria pandai merayu, permaisurinya tertunduk malu. Mas Yapi Adi pandai merayu, Mbak Deni. Tujuannya hanyalah satu. Dia katakan ini dan itu. Oh tujuannya hanyalah satu. Ya Rasulullah yo kene, ya Rasulullah. Tapi yo gak popo, wis kadung bar gak popo Mbak. Hadirin para rawuh ingkang minulya, niku sepindah dan jenenge wong dadi mantan kuwi senenge ora kaprah. Sampean iku gak usah susah-susah. Kula tengriki namung sepindah niki yo muk sekedare mawon. Soale napa? Abdul Kalam qala wa dalla. Wong sing apik kuwi sing omongan cekak ringkes ning enek sing dijupuk ana manfaate niku nggih. Sakniki rungokke manten. Aku ngerti. Sing jenenge manten kuwi kabeh wis ngerti ndang pingin cepet bar nek acara-acara ngene iki. Soale napa? Manten kuwi sawangane tenguk-tenguk mengkruk-mengkruk. Tapi ngene mripate mlorok tapi ora ketok. Ku pengen mlekrok tapi kuopo. Kuwi nganten. Ngenyek piye to, Lur? Jenengan lho kok ki jarene wong sing wis tau sing pengalaman sing manten-manten kawak-kawak kuwi lho. Ngene pikirane wis engko bengi ya apa ya? Koko terus aku barki lah apa? Nah, iku pikirane manten. Makani saiki sampean rungokke. Nek masih kaya wis tau. Aku nek wis diputusi kok kaya wis tau muni bar gawene. Sakniki ngaten. Jenengan sedaya sing jenenge ilmu ki loro. Wong iku entuk ilmu saka pengalaman, ana ilmu saka pengetahuan. Nggih mboten? Contoh, wong nandur pari. Ana wong wis tau nandur pari, ki ape nondi? Lah iki kok sing dituturi sapa? Nek aku tak mulai ya. Dadi ngaten. Kadang tiang niku enten sing entuk pengalaman, ana sing entuk pengetahuan. Wong urung tau nglakoni, contoh wong nandur pari. Nandur pari kuwi winae nek ngencepo kuwi sing arang-arang, ben apa? Ben bibite unggul. Kadang enten tiang nandur pari urung cedha nandur pari tuku sawah anyar-anyaran nandur kerep. Akhirnya apa? Dempet-dempet bibite elek, dadiane elek. Lah ngono.
ono sing wis ngerti, wis ngelakoni, akhirnya entuk pengalaman songko ngelakoni nandur pari. Ono sing urung tau nandur pari, tapi dindari tanggane sing wis tau nandur pari. Kuwi padha. Ono wong nikah, wong siap wis nikah, wis rumah tangga, tapi dereng ngertos piye carane. Piye to? Wong rumah tangga niku konsepe, carane wong rumah tangga ki piye? Mboten ngertos. Ki enten. Enten sing urung siap berumah tangga, tapi belajar ilmune rumah tangga, contoh kitab-kitabe belajar songko sinten sejarahe Kanjeng Nabi Sayyidatina Fatimah Az-Zahra, Aisyah, Khadijah Al-Kubra dipelajari. Ngaten nggih. Tiang niku sedaya gadah kewajiban. Nah, kewajibane napa? Nek empun dadi umat de Rasulullah, dados umat de Kanjeng Nabi, niku kados itba, nurun apa sing sampun dilampahi Kanjeng Nabi. Makane an-nikahu sunnati, faman ruiba an sunnati falaisa minni. Nikah ana sira, sira iku nikah iku sunnahku. Nek sira ora gelem nikah, berarti sira ora manut marang aku. Berarti sira niku oga termasuk umatku. Niku dawuh Kanjeng Nabi. Makane sing jenenge nikah, nek tiang pun nikah, niku kedah gadah konsep kekeluargaan. Napa konsep keluarga? Nek terusnya tenggene kitabe, nek impun nikah, an nikahu aqdun yatadhammanu ibahatul wad'i billadhi inkahin anahwi. Nek wis nikah kuwi nyatakake niat, nyatakake akad sing iso dadi halali lanang wadoni. Nek wis halal kuwi siji. Sing jenenge mantan kuwi kudu saling tahabbub. Apa tahabbub? Tahabbub niku artine saling seneng, saling sayang menyayangi. Uhibbu kala arju bidzalika amwalan wala artaji tawaban wa anta muratan. Uhibbu kademen ingsun mas ka ing mas yapi la arju orang duwe pengarep-arep ingsun mas bidzalika amwalan kelawan mengkon-mengkono bondo wala artaji lan orang duwe pengarep-arep ingsun mas tawaban ing klambi wa anta muratan lan lamun sirotok masing ono teng atiku. Ne jerene nek pacarane ngono, nek wis padha seneng ki senenge ki diolehno apa oleh dhewe? Oleh dhewe lho tenan iki pas nalika rayu merayui ngono sing mbake wis muni ngono. Uhibbu kala arju mbake ngaten sing mas bak mas waya pimbalesi toje deka toye jana sanung kaya sahrukan pas nanggone kebun ngono kae biar hotahi diwana sanung abiyahan sikahan jaihum pitik bereng melok diriwahumi merjaihum tujuh kata cinta yang ku ucap selalulah la dek deni ingat setia kasih sayang rindu percaya jujur dan sehati sing dek dek mbak deni lho wis dadi nikah. Iki nek wis nalika jaman-jaman rikala semono nek pacaran koyok ngono. Nek wis rumah tangga oleh-oleh dhewe sampean ya kudu niteni. Aja sok tukaran, aja sok bantah-bantahan. Ngono kuwi nek wis ditinggalkan baru terasa kehilangan. Nggih napa mboten? Kalau sudah tiada baru terasa cepat-cepat ya bahwa kehadirannya sungguh berharga sungguh berat aku rasa kehilangan Deni sungguh berat aku rasa hidup kalau sudah tiada
anu suarane. Iki ngerki mergi iki ngoceh ora ana banyune. Ya ora ana mejane. Gak sah aku gak njaluk, sumpah aku ora njaluk. Iki wis ape bar, aja suwe-suwe. Wong mantan iki bokonge wis panas kok. Wis, siji, tahabbub, saling menyayangi. Aja kok muk sak dek iki tok koko sing sisuk-sisuk lali. Mergekne apa? Wong wedok ki malah suwe malah elek, ora enek malah suwe malah ayu ki gak enek. Malah suwe malah elek, malah tuwek, malah untune entek. Untune wong lanang mbek wong wedok kuwi gugoe cepet. Ya mbah jawaben dhewe. Saling sayang menyayangi, kasih mengasihi, siji tahabbub. Sing nomor loro. Nek wis tahabbub, tasyawur, saling bermusyawarah. Saling bermusyawarah niku pripun? Nek Mbak Deni ape tumbas apa-apa, kudu kondo maring garwa. Kudu kondo Mas Adi, Mas. Apa, Dek? Aku duwe tabungan, Mas. Sama nek merdamel bendinten tak calengi 10.000. Aku kok pengen tuku gelang, Mas. Alhamdulillah ki kok wis nglumpuk 4 juta. Ki piye, Mas? Ya gak apa-apa, Dek. Ikhlas aku. Loh, izin bermusyawarah. Iki, ki rumah tangga. Aja kok buke sak penake dhewe. Pengen tuku gelang, cukup nunggune jero dompete bapake, loh. Gak bareng. Mergi napa? Wong wadok niku berhak untuk mendapatkan nafkah, tapi aja nyolong. Nek wong lanang gak menehi kuwi gak popo colongan. Tapi nek wong lanang wis menehi jek mbok colongi bangeten. Wong lanang kudu ngerti kebutuhane wong wadon. Nek wong lanang duwe dhuwit 100.000, wong wedok jatahe 80.000. Awakmu muk 20.000 kanggo jaga-jaga tuku bensin. Tapi nek wong lanang saniki mboten nggih mboten, Bu. Duwe-duwe 100.000 bojone dikeki 40.000. Dasar kok niku. Wis wong wedok ki mbok tuku murah, oleh menehi napa? Mahar muk sakmono. Kanggo selawasi. Nek menehi dhuwit kok angger sak penake dhewe, sak penake udelmu. Ora jene wong wedok butuhane ra ono to piye? Lah niki, tasyawur bermusyawarah. Masih yo ngono, aja sak penake dhewe. Maksudnya apa? Nek ape apa-apa kudu nyuwun bandingan kali garwane, istrine, aja sak penake dhewe, iku gunane rumah tangga. Ben apa? Kersane rumah tangga saged sakinah, kudu butuh musyawarah sing api. Sing nomor 3 iki cepet-cepetan. Merasa suwe-suwe. Ana 4, iki wis teko nomor 3 lho. Cepet to. Sing nomor 3. Nek wis tahabbub saling sayang menyayangi, tasyawur saling bermusyawarah. Nek wong rumah tanggaku kudu tafahum, saling memahami. Lah piye saling memahami? Contone. Saman kudu paham, Mas. Wayahe Mbak Deni wedhak entek, ya kudu paham. Wayahe Mbak Deni kelambine wis elek-elek, ya kudu paham. Masih mbake ya ngono. Wayahe masih ketune elek, ya kudu paham. Nek menyang pasar tuku ketu. Aja nang penyang pasar tuku klambi ae. Wong ketune Mas ya piadi ngantek siji muangkak pisan ngono kuwi. Mulane mumet nggih napa mboten? Sek-sek niki tak tangerti wong lanang karo wadok butuhane kathah pundi? Wadok, bubu, wong lanang duwe ketu setunggal cukup? Cukup. Wong lanang pak-pak, buke duwe kudung 5 cukup mboten? Mboten ya? Mboten. Wis tak dari bolak-balik nek wong wedok ki senengane gonta-ganti. Isuk kudung biru, awan kudung kuning, sore kudung ireng. Sisuk-isuk meneh nang pasar kudung ijo. Kudung 5 ora cukup nek wong lanang ketu siji cukup. Makane iki kudu saling tafahum, saling memahami. Saling memahami. Aja sak penake dhewe nek nyuwun, Mbak. Kadang wong wadon niku nek karo garwane kalih kakunge kurang alus panyuwune. Conton Sayyidatina sinten? Fatimah Az-Zahra. Fatimah Az-Zahra niku kalih Ali bin Abi Thalib. Nalika Ali bin Abi Thalib niku mboten gadah apa-apa sing dimaem, apa-apa sing didahar, niku Fatimah Az-Zahra tokno kain sutra. Mas, iki bondo setunggal tok niki gadahe kula jenengan sadhe teng peken. Bareng mlayu nang pasar. Untuk. Nang gone pasar wis didol. Payu 30 dirham nek mboten 3 dirham. Mulai teko tengah dalan ketemu fakir miskin. Dem
Allah, sinten tiyang sing maringi kula-kula dongake angsal ridhonipun Allah, angsal swarganipun Gusti Allah. Akhire atine Ali bin Abi Thalib redhek ro omongane wong fakir mau. Akhire apa sing duit sing oleh adol kain sutra mau diwenehno kalih wong sing fakir. Wangsul Ali bin Abi Thalib ditakoki estrine bingung Ali ba. Lah aku mangko gak mikir, kuwi ngono dhuwit kanggo mangan, dhuwit kanggo tuku lawuh. Teko omah sing jenenge Sayyidatina Fatimah Tangklet, Sayyidatina Deni Tangklet. Mas, apa Dek? Artone wau pundi oleh dodolan kain sutra? Bingung Ali. Dek. Ngapunten Dek yo. Artone tak paring no wong fakir, mergi wong fakir mau ngomong nek jari sapa sing maringi dhuwit bakal intori donipun Allah, angsal swarganipun Allah. Sing Sayyidatina Siti Fatimah mau nangis guguk-guguk. Ya Allah. Ya Allah. Duh. Dek, ojo nangis, dek, ojo nangis. Ya apa, dek, ojo nangis sepurane, dek. Aku gak ngerti, dek, mau aku ndredeg atiku. Kula niku bersyukur kalih Gusti Allah. Kula gadah karwa kados Mas Ali sing sak pira anane awak dhewe kekurangan iki sik gelem menehi kalih tiyang sing luweh kekurangan timbang awake. Niki Sayyidatina Fatimah atine lega, lila memahami apa sing dilakokno garwane kuwi perkara ibadah, perkara sing saya sedekah. Nggih mboten? Niku Sayyidatina Fatimah. Lah nek Sayyidatina Deni piye? Yo ora karuan. Nenek Sayyidatina Arum yorong karuan mergani niki ayo podo niru kebiasaane poro poro sahabati Rasulullah, poro keluargane Rasulullah. Mbak Nah Siti Khadijah, Siti Khadijah kuwi ngertos Kanjeng Nabi ape perang kabeh bondone digawakno Kanjeng Nabi. Nah niku tafahum. Mbak Deni yo ngono. Wis iso tuku gelang mbek kalung. Nek Mas ape mergawe kok kurang sangu, misale Mas Yopi, "Dik, aku pe mergawe kurang sangu. Ki piye umpama gelangmu didol sitok, Dik? Kira-kira mbok eno to ora?" Ayo, gak usah bingung olehmu jawab. Bar tak critani koyo ngono. Dieno apa ora? Abot men ape sentuk ila abot men. Dieno kudu dieno kanthi ikhlas. Nggih, niku kados Siti Fatimah Siti Sinan Khadijah dieno. Tapi kadang nek menungso biasa kaya awake dhewe diweno, "Mas, tak weno, tapi koko nek wis entuk dhuwit aku tuku ana sing luwih gedhi lho ya." Iya ya, Dik. Pokoke sing aja 3 gram, sing 4 gram. Iya, Dik. Pokoke sing aja Mas biasa, sing Mas apik 24 karat. Wah. Iki jalukane menungso biasa. Lah niki tafahum saling memahami. Tafahum kudu saling memahami. Nalika Mas e butuh, sampean kudu ana. Nalika Mbak e butuh, sampean ya kudu ngerti, nggih? Tafahum, aja egois. Kadang aku butuh, wis gak apa-apa dhuwitku tak delik, wis beke-beke masih ya apa mbet golek dhewe to kok wadike kepala rumah tangga kok iso. Nah, niku mboten nggih. Makane niku tafahum saling memahami. Sing terakhir ki barbaran. Ta'awun saling membantu. Tegese napa? Nek sampean benjing pun gadah yoga, kuwi kudu padha saling membantu. Sik, umbah-umbah, korah-korah ngersi omah. Olah-olah, iki bagiane sapa? Wi janjane ora bagiane wong wedok, Bu. Zaman Rasulullah sing ombah-ombah kuwi wong lanang, sing korah-korah ya kadang wong lanang, blonjo ning pasar wong lanang. Lah wong wedok kewajibane apa? Siji, nyenengo garwa. Kalih didik putra. Nyenengo garwa ki piye? Misale sing lanang, "Dik, klambiku rusuh, umbah, Dik. Umbah iki sesuai syariat agama to gak ya? Keluar kok nggone syariat agama to gak ya? Oh, gak, umbah." Nah, iku kewajibane wong wadon. Meneh, "Dik, iki aku kok lesu, Dik, gawekno lawuh, Dik." Ya. Keluar dari syariat to gak? Oh, gak, gawe lawuh. Sengo-sengo-sengo-seng ibadah. Lah iku kewajibane saling ta'awun, saling bantu-membantu. Nek duwe anak ya ngono, aja sak penake dhewe. Mis, misale Mbak Dani karo Mas duwe anak.
mas-mase repot nyambut gawe. Mbah apa dandan mbah apa nggih. Sing Mbak Dani repot mbah-mbah. Anake nangis. Sing mase, "Dik, kuwi lho anak nangis." Lho ranjene kuwi gak anakmu to piye? Kuwi hasil rekayasa, hasil cipta karya kalian berdua. Ojo sakpenake dhewe wong lanange kadang sakpenake udele. "Dik, anakmu nangis." "Ya apa ya gak anakmu?" Nek kon ngeneng-ngeneng anak iku angele ra kaprah nggih mboten, Bu? Nggih. Makare sing wedok wis mas iki gak pengertian wis, debien janjine koyo ngono, saiki dibrenjani. Akhire apa? Akhire njuk pegat. Lho ngene iki. Aja sampe njuk pegat. Wong wedok wa imma wa am fa immal mar'atu nalikane wong wadon sa'alat zaujaha at-talaq nyuwun nanggone garwane pegat. Fa innahu bighairi la tanpa kelawan baksin nggih kelawan tanpa sebab fa inna haramun raihatul jannah. Dadi ambune swarga niku diharamake. Dadi poke wong wadon niku kurang luwe ngoten. Nek wong wadon njaluk pegat tanpa kelawan sebab iku gandane swarga kuwi diharamke. Makane niki manten kekali oleh bangun rumah tangga sing apik. Ojo kok pertamanan tok ning sak lawase kudu apik nglakoni sunnahe Rasulullah golek ridane Gusti Allah. Sampean ki kewajibane kudu saling bekti karo mase nggih. Sing mase yo sampean kudu menehi hak-hake mbake. Ngoten nggih. Soale napa? Nek wis nikah ki terakhir kula pesen kalih mbake, nek sampean wis nikah Mbak, wong wadok kuwi angel nggih to? Kuwi kudu sabar. Soale napa? Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Wong lanang kuwi pemimpine wong wadon, nek jaluk-jaluk kudu alon-alon, nek wong lanang gak duwe kudu memahami, nek wong lanang duwe kok lagek nyuwun apa kekarepane. Ngoten nggih. Lah sing wedok ya ngono Mas. Saman kali Mbak Deni ya ngono. Wa asyiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa asa an takruhu syai'an. Jadi wong wadon kuwi kudu dipergauli sing apik. Nek sampean ogak seneng saitik wonggone garwane kuwi sabar. Kenging napa? Soale wa yaj'alallahu fihi khairan katsira. Kabeh-kabeh kuwi Allah ndadekno keapian sing akeh, cuma eleke ya ana. Makane kudu sabar. Wong wadok kuwi digawe saka tulang rusuk e wong lanang sing blengkuk. Blengkuk kuwi nek dikencengno coklek, makane kudu alon-alon nggih. Ora usah srengen dibales srengen mboten, tapi nek srengen dibales kalem dituturi. Ngapain nggih? Makane ad-dunya mata wa khair mata'ud dunya mar'atun sholihah. Donya iki perhiasan, saapi-apike perhiasan wong wadon sing sholihah. Monggo. Setiap keindahan yang tampak oleh mata hanya istri saleha perhiasan. Yo gak popo, wis podo kesel. Nggih, hadirin para rawuh ingkang menulya, niku wau Mbak saman iling-iling siji tahabbub, saling memahami, saling mengasihi, loro tasyawur, saling bermusyawarah, telu tafahum, saling memahami, sing terakhir ta'afuf, saling ta'awun, saling membantu, sing terakhir ta'afuf, saling memaafkan. Nggih, insyaallah rumah tangga sakinah mawaddah warahmah. Satu, rumah tangga harus saling memahami, saling percaya, saling setia, saling memaafkan, meminta izin jika hendak melakukan sesuatu. Seorang istri harus patuh kepada suami dan seorang suami harus menghargai istri. Insya Allah rumah tangga sakinah, mawaddah, warahmah, fitini, wat dunya ilal akhirah. Amin Allahumma, amin. May you be success, may Allah be sakinah, mawaddah, warahmah. Mekaten kalau ingat saged, kalau aturakan,
Mbok bilih wonten kladak-kladak anggen atur kala ingkang kirang nuju prana. Kala manungsa biasa, kala nyuwun pangapunten sak kathah-kathahipun. Santen persan kelopo, cekap semanten atur kala. Bilih lepan nyuwun ngapura, yen boten disepura jenengan dosa. Gak apa-apa. Lek wan adol tempe, lek no nandur dhewe, nek kedawan ketok-ketoken dhewe, nek kurang dawa ayo padha nekakno dhewe. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Tumal afu minkum ihdina suratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.